Lur. Ki aku karo Mbak Caps ya, karo Mas Slamet. Neng Borobudur iki, arep nonton Borobudur. Wis suwe ora neng kene to. Borobudur ora bisa ya to ya. Gelem to. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Nggih. Mboten kepala sih. Nggih. Kulon badane. Ya mboten, mboten. Badane kepala sih. Saya dikasih to. Nggih. Kadung. Ini sudah masuk ke gunungnya. Ini lihat dulu dari batu merapi ada stupa, Ibu Yang Mama. Makin makin Pulau Danu Ibu, nanti pulangnya. Ini kene se internasional ning kene. Lagi anu apa? Bayar karo bayar tiket karo rupiah ya enggak ya wis kaya artis gitu. Iya. Oke, iki boleh tiket. Ada tiket tamunya nggih, nunggu ngenteni tuku tiket. Arep nang Borobudur pengen ngecak nang. Wis maca nganu historine Borobudur wis maca? Durung. Durung, Bu. Lah kenapa pengen dolan nang Borobudur? Baru nang YouTube. Baru nang YouTube. Saya itu orang ngerti apa historine nang Borobudur tapi orang lek maca nang YouTube itu cara kene. Cara kene. Ora dunum ya. Oke, engko tak ceritani saya itu. Iki lagi antri gitu. Lho, saya Slamet bayar tiket neng biar munggah neng Borobudur saya njaluk tiket sih neng dhuwur dadi mbayari rada larang wong telu entek million 30.000 iki 1 juta ya kurang 30.000 iki darto iki sik cilik iki Pak ya sik cilik wae nah kuwi karo kuwi siji nah kuwi siji nah pas Pak kok le munggah jam 1 iya iya jam tengah 1 to Mas iya tengah 1 ya Rolas telung puluh Pak. Apa ya, melaku-melaku sikit ya. Iki Slamet. Pak Slamet. Pak Slamet. Gampang toh? Gampang. Kayak orang Jawa kini. Ya, orang Jawa kini. Ya. Ini best include gaite mas Iki Mas? Ah Mas, best include gaite mau gak? Oke ya, sip. Input kait, ya itu mesti input karena aku pak. Nah aku murah tuh pak, aku tolong euro kue, ini loh. Kue bang loro wes sangat atau saya untuk aku mau 120 gitu. Tolong aku. Aku balik mana hari ini channel Rolas. Channel Rolas ya. Balik ini. Oke. Jipun 3T. Jipun 3T ya oke. Ya. Aja hilang ke? Ora. Lanjut dong. Sudah ya mas? Iya. Ini sampai. Ya, oke. Oke, tadi melaku-melaku delok-delok. Harup. Nomor antrian 00. Mergo perlu perlu antri to Pak, dadi dadak nunggu nek ning isor ora perlu antri ya. Soale ora dibatesi ora etuk munggah wong akeh-akeh. Ora ngono. Nomor antrian. Ya. Terus ya karo Pak Slamet arep munggah ning Borobudur. Ning gunung. Ning candi. Enggak candi. Ki nunggu ning anu apa waiting list apa nunggu ning tempat ruang tunggu gini. Nah, ini ruang tunggu ini jero ngono kae. Ning gitu cepak iki. Ana wong ilang iki lho. Neng ndi kabeh? Pak. Pak. Golek rupang-rupang muter-muter. Mas nama ilang lho. Golek bingung. Kok ilang to? Wis tabatin mau. Gue mesti wonge bingung yang golek. Lah aku mboten lho, fotone iki kok. Aku mingar ngene iki. Nggo iki. Wong lan gawe foto. Sandal capan ya. Jadi nek mlebu ning Candi Borobudur saiki wajib ngijolke sandal. Orang ijolke ya tapi dikei sandal ngene iki.
sandal yang ini. Gue neng ini, itu sandal karo itu tas iki. Iki gratis ya, wis include price mau. Oh, wis include price. Kan gue tanda mata nek. Ya, tanda baru budur. Iki wis kawis nang. Dan nyewa payung 10.000 harganya. Nih. Mas ya? Iya. Oke, sun ya. Ini rawa ponjakan ini hutan, Pak? Iya, toh. Nih, ya. Hutan nanti. Nih. Oke, Mbak, candi ini gitu. Melaku neng Borobudur. Budur. Arep munggah neng kono kae. Dewe arep munggah. Munggah candi. Sepisan iki aku rene neng Indonesia arep munggah. Borobudur delok kepiye? Iya. Rupane kep. Ya. Kahanane. Kahanane kepiye? Kahanane kaya apa ya? Kaya candi iki kae. Kira-kira aku harus munggah Borobudur. Awet bayar aku ya rung tahu rini. Kira kira bisa niki akar munggah menenek biar nih sekarang munggah tapi saplo bayar aku lagi bisa niki ya. Ya. Munggah munggah aku munggah. Munggah. Munggah ondo. Munggah ondo. Ora jenenge iki unda-undaan. Unda-undaan. Menyang unda-undaan. Ya, unda-undaan. Munggah ning candi. Iki entuk bayar larange kon Jatamene. Neng gawe 300 tahun. Iya. Iya. Buddha in this temple there are 505 Buddha statues. Why? Look, 505. 5 + 0 + 5 10. Borobudur 10 level. 10, 1, and 0. 1 plus 0 is 1. That is the top. The big stupa and that semangkis-mangkis. Ling melaku neng. Look at the Buddha. Undang-undang. Ya. Stolen. And in the museum anywhere in the world. And then in the they have to carrying 40 kilometers away with human and animal power. Oke, barcode tinggal mlebu candi di scan gini. Jadi dibuka mung saben sak jam maksimum mung 1 second gini. Ya. Dianu saja anu sobo. Ya. Oke, iki dhewe ning dhuwur. Ya. Munggah kene nek saiki nek wong lokal mbayare 120.000. Iki mau kancaku wong Suriname mbayare 455. Hati-hati ya, Pak. Alon-alon. Alon-alon. Ya iki kene kepotek nek ati nek ora kesusu pengen delok. Ora kesusu ya. Heeh. Kepotek-potek kene ra apa-apa. Heeh. Kapi to. Ini saya ngerti mengkis-mengkis ya, walaupun ngerti mengkis-mengkis barang. Oke, okay, kita ke putrek saya ya. Standing fine easy. Oh, this is Buddha. Oh, the leg cross like these people call Vajrasana position. The hand post mean teaching. Or this is the student or the follower of the Buddha. This is the jungle. Well, yeah. Okay? Now, we start here. Hmm.
Okay. So sometimes people call Prince Siddhartha, people call Siddhartha Gautama. Okay. Sometimes people call Siddhartha Gautama. Buddha Sakyamuni, Sakyamuni Buddha, same one man. Why Siddhartha Gautama? It means Sanskrit. Before colonial, 2/3 of the world, Sanskrit has become the international language. That why not wonder people believe that the most difficult language in the world and the oldest is Sanskrit. Because Sanskrit from many, the root from many language, Sanskrit, Korea, China, Japan, Greek, Polish, Latin, and many things Sanskrit. You can learn here from architecture, yeah, actually they can be like this. Even surrounded by the hill, by the mountain, whoa, thousand, how many people maybe. Ah, sudah, mangkis-mangkis gitu. Cekal ke? Mangkis-mangkis gue. Cekal ke kok. Orang tangan driji. Kayak telak ya, kayak video kayak. Ya. Tapi tak kayak video. Apa udah? Oke, Bu. Kelur iki aku wis tekan dhuwur karo Pak Slamet. Karo iki Mbak sapa sik Kemayu iki sapa? Pak Kamsia. Saniki adewe wis nang dhuwur, nang Borobudur gawe picture karo ngrungokke sapa wong sing jenenge? Anu, Khid, Khid napa cara ngomong? Khid. Ngrungokke Khid se leng outlah kepiye apa wae. Nggih? Cerita historinya ya. Tidak berawal, tidak berakhir. Oke, engko ati tekan kono kae. Yang dhuwur ya, Pak. Lama taruh bakam sih udah ditangkap loh. Tambah setelur akeh. Kancane akeh tenan nek ngene. Ki dhewe sar bali iki wis jam kira-kira jam 2 ya lewat kene inter. Sisi barat e, kulone. Oke, iki arep metu niki wis jam kira-kira ya jam piro Mbak iki? Jam 12 sedini. Wis. Kam. Geremetan karo gerumutan. Nek mati lampu geremetan. Lah iya. Lampune mati geremetan. Tak video ya, Don. Mawane iki wis adem kali. Nek adem ya ono sing diketep to. Ya to lho. Kemule. Iki sing mare suwe jenengan lho. Kayak diteni kancane kayak lho. Nek dhuwur dadi tanggap wong Suriname iki. Apa jo? Lah iya. Kene. Kene. Wis rampung kok dewe dolan ning Borobudur. Kapan-kapan rek. Iya, iya. Iya, arek kawin ning kene, Mas. Pun, Mas. Iya.
nganti arep udan. Oke. Oke, apa ya, Mbak? Kadikene api pondok. Ya, Mbak. Mlaku tak video, Mbak. Mlaku enggak ya? Yo, siro lo. Atuh, siji loro kaya kenteng ya. Eh, kenteng, kenteng ngerti kenteng aku orang, Mbak. Ini kenteng biru apa kenteng putih? Itu Pak, rambutnya krembiak-krembiak kayak demitnya Borobudur. Oke, ya, Pak.